Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li Rabbil khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatil jahli wa dayajiri. Alhamdulillahilladzi hadana bi 'abdihil muhtarim man da'ana ilaihi bil idzni wa qad nadana labbaika ya man dhallana wa hadana. Wa sallallahu wa sallama baraka alaihi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wabil khusus dumateng syekhina kiram para makiai haji memontoha wa ingkang kula takdimi lan dumateng para santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng para hadirin ingkang rawuh teng hadir teng majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kaliyan wasan alhamdulillah. Dan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjuk untuk ngarasanipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat tatim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa bikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sadaring kita mulai ngaos perlu dimangertosi mobil kawontenan kula teng mriki mboten niat ngguri panjenengan sedaya, mboten niat nuturi panjenengan sedaya, nanging sami-sami niat ngaos, sami-sami niat ngoreksi awak kita kiambek-kiambek. Monggo teng kesempatan iki kita awali kalian nata manah, kita awali kalian nata niat, kita niati kalian niat ingkang kesae, kita niati introspeksi diri ngoreksi awak kita kiambek-kiambek. Judul ngaosan niki nggih punika membersihkan diri dari dosa. Judul ngaosan niki nggih punika membersihkan diri dari dosa. Sebagai seseorang sing kita niki bakal mati, sebagai seseorang sing kita niki pasti mati, sing suatu saat niku kita pasti mati. Dan dijelaskan tentang Al-Quran bahwa kunci keselamatan ketika kita mati nggih punika kalian betoi ati ingkang bersih. Kunci keselamatan mati tengah akhirat mangke niku betoi ati ingkang bersih. Dijelaskan tentang surat Asy-Syu'ara ayat 88 ngantos 89. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Yaitu di hari harta dan anak-anak laki-laki tidak berguna kecuali orang-orang yang menghadap Allah dengan hati yang bersih. Jadi ketika kita wafat mangke, ketika kita mati mangke, mboten enten sing bermanfaat bagi kita kecuali yang kita menghadap datang Allah kalian betawi ati ingkang bersih. Sedangkan kawontenan kita sakniki niku merupakan tiyang ingkang kathah dosae, ingkang sak bendentene nglampahi maksiat, ingkang lesane sering nglampahi dosa, sering hibah, sering ngrasani tiyang, sering ngapusi, sering nyakiti perasaane tiyang lintu lan sak petunggalane. Miripat kita nggih ngoten, miripat kita sering ningali ingkang haram, sering kathah dosane, sering nglampahi dosa. Kuping kita sering mirengaken ingkang haram, moten kita nggih sering nyakiti perasaane tiyang lintu, kita sering supir pikir, kita sering iri, dengki, hasud, sombong lan sak petunggalane. Terus dosa kita niki benar-benar kata sangat. Dosa kita ini benar-benar kata sangat lan dijelasaken teng hadits mbabile dosa sing kita lampahi niku akan meninggalkan noda hitam teng malah kita. Dosa sing kita lampahi niku akan mengotori hati kita. Dijelasaken teng hadis riwayat Imam Ahmad, innal mu'mina idza adnaba kanat nuqtatun sauda fi qalbihi. Sesungguhnya seorang mukmin ketika berdosa, ketika melakukan suatu dosa, maka akan ada noda hitam di dalam hatinya. Fa in taba wa naza'a wastaghfara sukila qalbuhu.
Maka jika seorang mukmin itu bertobat kepada Allah, meninggalkan dosa, berlepas diri dari dosa dan meminta ampun kepada Allah, maka akan dibersihkan hatinya. Wa in zada, dan jika bertambah dosanya, yang niki terus melakukan maksiat, terus menambah maksiat, zadat, maka bertambah pula noda-noda hitam di hatinya, hatta ya'luwa qalbahu, sampai menutupi hatinya. Terus itu di hadis niku dijelaskan bila dosa-dosa sing kita lampahi niku akan niku akan mengotori hati kita, bahkan saged menutupi hati kita. Terus keranten niku supados kita niki wafat mati kalian betoi ati ingkang bersih, kersane kita mangke niku selamat teng akhirat, kersane kita niki sakit kempal kalian baginda kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kalih para kasihipun Allah. Monggo sedini mungkin kita niki mempersiapkan kematian, kita berseni hati kita dugi dosa-dosa. Saat ini monggo kita bahas mengenai hal-hal yang dapat membersihkan diri dari dosa. Hal-hal yang dapat membersihkan diri dari dosa. Hal-hal yang akan membersihkan diri dari dosa, sesuatu yang dapat membersihkan diri dari dosa niku kata kados tobat, istighfar lan sak tunggalane. Teng mriki kula mendhet dua hal, nggih punika amal baik kalih musibah dalam kehidupan. Yang pertama nggih punika amal baik. Amal baik niku saged menghapus dosa-dosa kita. Dijelasaken teng surat Hud ayat 111, innal hasanati yudhibnas sayiat, dzalika dzikra lidzakirin. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan baik itu menghapus kesalahan-kesalahan. Itulah peringatan bagi orang-orang yang selalu mengingat Allah. Sedanten amal baik napa mawon niku akan menghapuskan dosa-dosa sing nate kita lampahi. Keranten niku monggo dugi berangkat dugi menyadari bahwa diri kita niki kata dosane. Monggo kita estu butuh sing namine melakukan amal baik. Kita estu butuh untuk memperbanyak amal baik dan membersihkan diri kita saking dosa. Lan penting bagi kita tanamkan tentang diri kita ketika kita niki melakukan amal kebaikan, kita tanamkan bahwa kita lah yang butuh melakukan amal kebaikan niku. Senes tiang lintu. Ketika kita beribadah datang Allah, kita tanamkan keyakinan bahwa kita lah yang butuh beribadah datang Allah, senes Allah yang membutuhkan ibadah kita. Kita butuh beribadah datang Allah supados kita untuk membersihkan diri kita saking dosa-dosa. Sehingga yang kita meyakini, menanamkan keyakinan terus menganten ketika kita beribadah, kita lah yang butuh beribadah datang Allah, kita lah yang berhajat untuk beribadah datang Allah, mongko kita mboten bakalan kathah nuntut datang Allah. Ibadah kita bakalan ikhlas namung ngarepaken magfiranipun Allah, pengampunanipun Allah, lan ngarepaken ridhanipun Allah semata. Ketika didadosaken ditakdiraken dados tiyang sing saged ngelampahi ibadah, mongko bakalan timbul rasa syukur ingkang begitu besar. Didadosaken tiyang saged ibadah mawon pun sampun syukur tenanan. Katon menyadari betul bahwa dirinya memang butuh untuk beribadah damel membersihkan diri dari dosa. Sehingga ibadah ikhlas lan sakutunggalane mboten kathah nuntut datang Allah. Karena kathah umumnya menungso, mungkin di antara kita beribadah niku tanpa menyadari, tanpa menanamkan keyakinan bahwa kita beribadah kita ini butuh datang Allah. Tanpa menanamkan kita beribadah, tanpa merasa fakir butuh datang Allah. Sehingga yang kita mboten enten rasa fakir ketika kita beribadah. Mongko ketika kita melakukan ibadah kita merasakan bahwa kita telah berjasa datang Allah. Ketika kita beribadah kita merasa telah beramal baik datang Allah, merasa punya jasa kepada Allah. Padahal dijelaskan tentang kitab hikam niku la tanfa'uhu ta'atuka wa la tadurruhu maksiatuka. Tidak bermanfaat ketaatanmu bagi Allah dan tidak memberikan dampak negatif maksiatmu bagi Allah. Tiang sing beribadah boten menanamkan, boten disertai kalian perasaan butuh fakir datang Allah, mongko tiang niku bakalan merasa berjasa, merasa telah beramal baik kepada Allah ketika tiang niku sampun beribadah. Yang sampun kados menganten, mongko tiang niku akan merasa punya hak datang Allah.
merasa pantas untuk dimuliakan, merasa pantas untuk diberi kemudahan, merasa pantas untuk dikabulkan doa-doane. Sehingga ketika seseorang niki sampun beribadah pateng, mantun niku ndonga mboten dikabul-kabulaken, tiyang niki mulai suudzon dhateng Allah, mulai munting, mulai ragu dhateng Allah, mulai suudzon, mulai ragu dhateng janji-janji dipun Allah. Ya apa ya aku wis ibadah suwe, wis sak mrene ibadah bertahun-tahun, tapi uripku kok susah-susah. Lah niki tiang-tiang sing mboten syukur dhateng Allah, tiang-tiang sing mboten syukur. Ibarat enten tiang miskin, mantun niku diparingi modal damel usaha kali Pak Kaji. Enten tiang miskin diparingi modal usaha kali Pak Kaji gratis. Mantun niku tiang niki saged ndiriaken usaha, saged sukses. Ketika seseorang niki sukses, ketika tiang niki sampun sukses ndiriaken usaha sampun sugih, tiang niki boten berterima kasih datang Pak Kaji niki, justru menuntut hadiah datang Pak Kaji. Justru menuntut Pak Kaji niki untuk memberikan hadiah kepada dirinya. Dan ini kan tiang-tiang sing boten bersyukur, tiang-tiang sing boten punya adab lan boten tidak tahu terima kasih. Sami ugi kali kita. Seharusnya tiang niku diparingi modal pun tiang niku seharusnya berbahagia dan bersyukur, boten malah nuntut kados mangantun. Sami ugi kali kita ketika kita ditakdiraken dados tidak ingkang ahli ibadah, seharusnya kita niki sampun syukuri tenanan, boten malah nuntut-nuntut. Boten malah nuntut-nuntut. Karanten kita ibadah pun niku merupakan kepentingan kita kiambak. Sami ugi ketika kita niki beramal baik nulung tiang misal, perlu kita tanamkan keyakinan bahwa kita lah sing butuh untuk nolong tiang niku. Senes tiang niku sing membutuhkan pertolongan kita. Meskipun pada kenyataannya tiang niku nggih butuhkan pertolongan kita, tapi perlu kita tanamkan keyakinan tentang diri kita bahwa kita lah sing butuh untuk menolong seseorang damel berseni diri kita saking dosa-dosa sing nanti kita lampahi. Sehingga yang kita tanamkan keyakinan kados mangkaten mongko akan berbuah ketika kita saged diberi kemampuan kalian Allah untuk menolong seseorang, kita bakalan bersyukur. Lan boten ngarep-ngarep balasan dugi tiang niku. Ditakdir saged nulung tiang niku syukuri tenanan, boten ngantos ngaremaken balasan. Lan kita bakalan nulung seseorang niku kalian maksimal, sebisa mungkin ditolong dengan sebaik mungkin. Kanten kathah menungso, mungkin diantara kita, ketika kita nulung seseorang, diparing kemampuan nulung seseorang, kita niki saenake dhewe, sakarepe dhewe. Lawak pengen tak tolong, ngakmu kudu ngene, kata persyaratan nih. Memperbudak tiang sing ditolong. Bahkan mboten jarang kita niki nyakiti tiang sing kita tolong. Ditolong ngeten nggih nolong bener kali, tapi kali ngilokaken. Omong ini tok gak iso goblok kon. Utawi napa lah kali wong ancen amung isone ngrepotno tok lan sepenggalane. Nulung tapi kali nyakiti perasaane seseorang sing ditolong. Niki mboten dibenarkan teng Islam. Dijelasaken dalam surat Al-Baqarah ayat 264, la tubtilu shadaqaikum bil manni wal adza. Janganlah kalian membatalkan pahala kebaikanmu, pahala sedekahmu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti perasaan orang yang ditolong. Kita mboten angsal ketika nolong seseorang kali menyakiti. Nolong kali gerundel kali ngilokaken mboten angsal. Pun kita niki nyakiti perasaan tiang lintu. Pamali umat muslimin, kata ulama sing berpendapat bila nyakiti umat muslimin, hati umat muslimin niku dosane lebih besar daripada ngehancuraken Ka'bah. Keranten kemuliaan sing enten teng diri muslimin niku enten 3. Ibu niko hartane, darahe lan kehormatane. Sedangkan Ka'bah niku namung setunggal. Terus pun kita niki nolong kali nyakiti perasaane sing ditolong. Tentu saja kita tanamkan keyakinan bahwa kita lah sing butuh untuk menolong. Napa tiang niku kok nulung kali ngilokaken, kali nyakiti, kali sak karepe dhewe kados mekaten. Napa niki kok terjadi? Karena tiang niki mboten merasa bahwa dirinya butuh untuk beramal baik. Mboten tertanam keyakinan di dalam dirinya bahwa dirinya butuh untuk beramal baik. Mboten menyadari akan banyaknya dosa,
Andaikan tiyang niki menyadari mbok bilih dirine niki kathah dosane lan menyadari mbok bilih dirine pasti mati, monggo tiyang niki bakalan sibuk untuk beramal baik. Pasti. Karanten dia pasti mengharapkan kehidupan kebahagiaan yang kekal nggih punika teng akhirat. Enten salah setunggalipun kisah. Contoh seseorang yang estu menanamkan dalam dirinya bahwa dirinya butuh untuk beramal baik. Contoh seseorang yang dalam kehidupannya selalu ingat emot datang kehidupan akhirat. Ibu niko enten kisahipun Habib Abdullah bin Abdurrahman bin Thohir. Beliau niki tiyang alim. Di samping alim, beliau niki nggadahi keahlian. Ibu niko ahli tabib, ahli pengobatan. Sakit ngobati tiang-tiang sakit. Beliau Habib Abdullah bin Abdurrahman bin Thohir niki nggadahi hobi. Hobi ini beliau niki seneng ngobati tiang sakit. Enten tiang sakit diburuki diobati, utawi enten tiang sakit dugi teng beliau diobati. Senengane hobine ngobati tiang sakit. Di samping seneng ngobati tiang sakit, ketika dia ngobati tiang sakit, sak sampune tiang niki beliau niki ngobati, beliau niki nyangoni tiang sing sakit. Selain beliau niki ngobati, beliau nggih nyangoni tiang sing sakit niku wau. Selain ngobati tiang niki, beliau niki nggih marinyo terus datang tiang sing sakit niku. Dan inilah contoh-contoh seseorang yang menyadari menanamkan keyakinan dalam diri ini bahwa diri ini butuh untuk beramal baik. Terusnya nolong kalian maksimal, nolong dengan maksimal. Contoh-contoh dia ingkang mementingkan kehidupan akhirat, selalu imut datang kematian, dan selalu yakin menanamkan datang diri ini bahwa butuh untuk beramal baik dan menebus dosa-dosane. Lan kados mengkanten masih yang diajarakan kalian baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak-akhlak kados mengkanten yang diajarakan kalian baginda Nabi Muhammad. Nate salah setunggal penudal kisah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten salah setunggalipun sahabat namine sahabat Zahir bin Arham. Sahabat Zahir bin Arham niki tiang badui, seorang badui, tiang pelosok. Waktu niku beliau niki miskin. Badui pelosok miskin. Nanti beliau sahabat Zahir bin Arham niki ajengi tindak wonten Madinah. Ajengi dagang. Ajengi dagang teng Madinah tindak. Sadaringe beliau niki dagang, beliau niki sowan datang Rasulullah. Beliau sowan datang Rasulullah, dugi teng daleme Rasulullah. Dan kebetulan waktu niku Rasulullah mboten enten teng daleme. Sing enten namung garwane, sing enten namung istrine. Akhirnya beliau sahabat Zahir bin Arham niki namung titip salam. Dipun yen mboten enten Rasulullah kula titip salam. Kula mantun mriki. Oh ya wis. Akhirnya saestu sasampune Rasulullah kondur wonten daleme disampaikan salame sahabat Zahir bin Arham. Ya Rasulullah enten salame saking sahabat Zahir bin Arham. Beliau mantun mriki. Mireng kabar kados mekaten, napa respone Rasulullah? Rasulullah langsung tindak ngadosi Zahir bin Arham, langsung ngadosi teng pasar. Karena Rasulullah semar kebiasaan Zahir bin Arham ketika teng Madinah niki tujuane dagang, sehingga diwadosi teng pasar. Semarep Zahir bin Arham niki sowan wonten Rasulullah mboten teng griyane. Dikabari mobil Zahir bin Arham ngadosi Rasulullah langsung ngadosi Zahir bin Arham. Ono apa Zahir bin Arham iki kok goleki aku? Butuh apa Zahir bin Arham? Butuh pertolongan apa nang aku Zahir bin Arham iki? Sehingga diwadosi kalian Rasulullah. Niki lah akhlakipun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mboten halah yo engko lak butuh lak moro maneh. Engko lak butuh lak moro maneh. Jarno wis engko lak teko-teko dhewe. Mboten ngoten tapi justru dipuruki kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki akhlak ingkang dicontohkan kalian baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak ingkang menarik perhatian kaum kafir masuk Islam. Innaka la'ala khuluqin 'adzim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad benar-benar berada dalam akhlak yang agung. Terus estu indah akhlakipun kanjeng Nabi ini. Yen napa namine terus memang nggih napa namine napa nggih tiang-tiang sing parek kalian Rasulullah
tiang-tiang sing parek kalian Rasulullah niki estu nggak ada sifat ketawaduan, keranten cerminan dirine adalah Rasulullah. Sinten mawon sak bagus-bagus itu yang ketika sampun bercermin datang Rasulullah, akhlake Rasulullah, kepribadiane Rasulullah, monggo bakalan ketinggal ino sehingga dirine dihiasi kalian ketawaduan. Dasa yang kita sakit kocoan yang nopo diri kita yang kita nikah ada kesombongan teng manah kita niku nunjukaken sebesar niku pula lah kejauhan kita kalian Rasulullah. Sebesar nopo kesombongan kita tengah manah kita, sebesar niku pula kejauhan kita kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita didekatkan kalian Rasulullah dibanding kejian datang beliau lan di saged dibanding kemampuan untuk meneladani akhlak-akhlak beliau. Amin. Mantun niku sing nomor kali sesuatu sing saged membersihkan diri dari dosa. Nggih punika musibah dalam kehidupan. Musibah dalam kehidupan. Dijelaskan dalam surat Asy-Syura ayat 3 dosa, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir." Dan apa saja musibah yang menimpa kamu, maka adalah disebabkan oleh perbuatan tanganmu sendiri. Dan Allah memaafkan sebagian besar dari kesalahan-kesalahanmu. Surat Asy-Syura ayat 3 dosa. Nah, surat Asy-Syura ya, tapi surat Asy-Syura ayat 3 dosa. Kersane langkung jelas, langsung mawon hadis ngandhape. Niki hadis tigang hadis niki kalau pendhet saking tafsir Ibnu Katsir. Waladzi nafsi biyadih, demi Tuhan yang jiwaku berada di dalam genggamannya, ma yusibul mu'min min nasabin wala wasabin wala hammin wala huzanin illa kafarallahu anhu biha min khotoyah hatta syaukati yushakuha. Tiada sesuatu pun yang menimpa seorang mukmin berupa kelelahan, kepayahan, kesusahan, dan tidak pula kesedihan, melainkan Allah menghapuskan darinya berkat musibahnya itu sebagian dari kesalahan-kesalahan dosa-dosanya. Bahkan meskipun penderitaan itu hanya berupa duri yang menusuk kakinya. Dugi hadis niki saged kita ambil kesimpulan bahwa pilih napa mawon kesulitan sing kita hadapi, kesedihan, kesusahan sing kita hadapi, selama kita niki enten teng naungan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, selama kita niki dados tiyang mukmin, mongko kesulitan, kesusahan, kesedihan niku menjadi penghapus dosa-dosa kita. Menjadi penghapus dosa-dosa kita. Mugi-mugi lantaran kita memahami lan merenungi firmanipun Allah niki lan hadis-hadis kala wau niku saged diparingi kemudahan anggenipun ikhlas nampi napa mawon musibah sing terjadi teng kehidupan kita. Lan napa nggih? Lan monggo napa mawon kesusahan dan kesulitan sing kita hadapi, sae niku napa namine kesulitan ekonomi, mboten niku kesusahan, musibah, penyakit utawi napa kejahatan, kedzaliman tiang lintu dateng kita, monggo kita tampi kalian sabar. Keranten memang sepantasnya kita sing kalah dosa niki dibersihaken. Kanten musibah niku merupakan penghapus dari dosa-dosa, sudah sepantasnya kita sebagai seorang yang berdosa niki dibersihaken dari dosa-dosa. Ibarat pakaian, yang kita niki mboten purun dikucek-kucek, yang kita niki mboten purun diumbah, yang kita niki mboten purun digosok-gosok, disikat-sikat, mboten purun disikat-sikat, nggih pun kita kotori pakaian kita kalian dosa-dosa, pun kita kotori diri kita kalian dosa-dosa. Jadi kita gemar maksiat, nggih sudah sepantasnya kita niki ngalami kesusahan lan musibah. Niki enten hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza kathurat dzunubul 'abd wa lam yakul lahu ma yukaffiruha, ibtalahum Allahu bil hasani yukaffiruha." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila dosa seorang hamba banyak sedangkan dia tidak memiliki sesuatu sebagai penghapusnya atau kifaratnya, maka Allah mengujinya dengan kesedihan untuk menghapuskan dosa-dosanya itu. Tentunya Allah memberikan musibah datang kita, memberikan cobaan, ujian, kesusahan, kesulitan dan napa mawon niku
sesuatu sing mboten kita senengi niku damel menghapuskan dosa-dosa kita. Damel menghapuskan dosa-dosa kita. Karena niku ketika kita ngalami kesulitan ekonomi nggih monggo kita sabar. Ketika kita dijahati tiang, ketika kita didolimi tiang nggih monggo kita sabar. Kados keterangan sing sampun sering kita mireng ketika kita didolimi tiang mongko kita akan mendapatkan kebaikan tiang niku, pahala kebaikan tiang niku. Ketika tiang niku mboten nggadahi kebaikan, mongko dosa kita diparingaken dhateng tiang niku. Alhamdulillah, ketika kita didolimi, kita mendapatkan pahala kebaikan sing bersih dugi riya, pahala kebaikan sing bersih dugi riya tanpa susah payah kita beramal. Tanpa susah payah kita beramal. Karena niku teng kitab Minhajul Abidin, enten dawuhipun Syekh Abdul Mubarak. Beliau Syekh Abdul Mubarak niku nate ngendikan ya napa nggih? Lau kuntu mughtaban ahadan, andaikan aku ini menjadi seseorang penghibah orang lain. Andaikan aku ini menjadi seorang penghibah orang lain, laqtabtu ummi di annaha ahaqqu bihasanati, maka sungguh aku akan menghibah ibuku, karena sesungguhnya ibukulah yang paling berhak atas pahala-pahala kebaikanku. Terus Syekh Ibnu Barak nanti ngendikan, andaikan aku ini menjadi seorang penghibah, maka yang aku hibah adalah ibuku, karena yang paling berhak atas pahala kebaikanku adalah ibuku. Niki beliau-beliau yang menyadari betul bahwa ketika kita dizalimi tiang, kita akan mendapatkan pahala kebaikan tiang itu, utawi dosa-dosa kita akan terkurangi. Jadi monggo kita sabar. Dan kita dizalimi tiang, monggo kita dongaaken kasayanan tentang tiang niku. Ya terus mriki sampun diajaraken kalian apa yai bagi kita dizalimi tiang, kita dongaaken. Lan gini ku sing diajaraken kalian bagi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau dizalimi kalian masyarakat Taif, ketika malaikat mboten terima pun sedanten kata sing mboten terima, malaikat mboten terima lan alam nggih mboten terima, ditawaraken kalian malaikat untuk menimpakan gunung datang penduduk Taif, tapi Rasulullah nolak, justru ndongaaken Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Wahai Allah, berikan petunjuk pada kaumku, sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Terus kan monggo ketika kita niki disalahi tiyang, didoakan tiyang, monggo sing senyene, sing biasanya kita niki meso lan sumpah serapah ngiloaken, misal bangsat, orang ajar, jangkrik, wedhus lan tenggalane, monggo kita ubah kalian respon sing positif ya menika ndongaaken. Misal Allah maghfir lahu warhamhu wa'fu anhu utawi kebaikan donga-donga sae intune. Keranten ndongaaken ini nggih merupakan amal kebaikan sing saged ngelebur dosa-dosa kita. Amal kebaikan niku nggih donga niku nggih merupakan amal kebaikan sing saged ngelebur dosa-dosa kita. Lan berharap lantaran kita ndongaaken pengampunan dhateng tiyang sing ndzalimi kita, mugi-mugi Allah ngampuni kita. Lan berharap pisan lantaran kita ndongaaken tiyang sing ndzalimi kita, mugi-mugi malaikat nggih ndongaaken kita. Kanten niku wonten hadise niku, Mamin abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala al malak walaka bimithlin. Tidaklah seorang hamba muslim mendoakan saudaranya tanpa sepengetahuannya kecuali Allah, kecuali para malaikat akan mendoakan bagi yang mendoakan itu dan bagimu kebaikan yang sama. Ketika kita mendoakan pengampunan datang tiang lintu, mongko para malaikat ndongaken kita untuk mendapatkan pengampunan. Terus boten enten salahe kita ndongaken tiang lintu. Terus monggo sepindah malih kita ubah menawi kita niki kebiasaan ketika disalahi tiang di napa namine di iloaken tiang niki respone ngamuk, sumpah serapah, elek lan sak tenggelane, misu-misu sak tenggelane, monggo teng manah niki langsung dilatih ngerespon kalian ndongaaken Allah maghfirlahu warhamhu wa'fu anhu tawi mugi-mugi Allah nyampunten sak tenggelane. Kita respon kalian kados penganten supados napa nggih kemarahan sing enten teng manah kita niki mboten bertahan lama, mboten berlangsung lama. Mungkin yang kita ngamuk niki manusiawi, kados kita niki manusiawi ngamuk. Tapi sing permasalahane pun ngantos kemarahan niku berlangsung sekian lama, berhari-hari, nomale ngantos mengendap teng tubuh dados kebencian. Naudzubillah. Pun ngantos. Terus monggo kita dongaaken damel memadamkan api kemarahan sing enten teng manah niku kersane mboten berlangsung sekian lama, nomale ngantos kebencian. Naudzubillah. Lan
pun ngantos kita niki pun seneng-senenge kita niki mikiraken, pun senengane kita niki mikiraken kedzolimane tiyang lintu. Oh si fulan maringan waku, oh si fulan iki senengane ngene, elek ngene. Oh si fulan iki senengane ngene sing elek-elek. Pun senengane kita mikiraken keburukane tiyang lintu. Karena napa ketika kita senengane mikiraken keburukan tiyang lintu, mongko niku akan mewariskan kebencian teng manah, mewariskan dendam, mewariskan amarah lan satunggalane. Pun kita kotori ati kita kalian kita semanten niku. Enten kisah Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar, guru lan para sepaya Habib Umar bin Habib. Nanti salah setunggalipun udal beliau niki Habib Muhammad Al-Haddar niki hadir teng salah setunggalipun majelis. Lah teng mriku ternyata teng majelis niku enten hatere, enten pembencine, enten tiyang sing boten seneng datang beliau. Sehingga teng majelis niku Habib Muhammad Al-Haddar ini diilokaken kali tiyang sing boten seneng datang Habib Muhammad Al-Haddar ini. Diilokaken Habib Muhammad. Teng ngajenge tiyang kathah pun dicaci maki boten karuan pun. Teng ngajenge tiyang kathah. Tapi beliau Habib Muhammad Al-Haddar ini mendel mawon, mboten bales, mendel mawon. Sak sampune manten majelis, Habib Muhammad Al-Haddar niki wangsul teng griyane, beliau mboten purun mlebet griya kalian betohi kemarahan, betohi kebencian, mboten purun sehingga teng mriku sadare mlebet griya beliau ikhlasaken, wis tak ikhlasno wis, wong mau tak sepuro wis tak ikhlasno, tak lupakno, tak sepuro wong iku mau. Jalukno sepuro karo gawe wong iku. Akhire mlebet griya. Mboten dangu setelah memaafkan terus mengatakan Habib Muhammad Al-Haddar ini nangis. Karena napa? Karena beliau nyesel. Apa kok citasan tak ngapura? Apa kok gak mulai mau tak ngapurane? Apa gak pas kejadian iku tak ngapura mbek aku? Berapa lama waktu yang terlewatkan aku lewati dengan membawa amarah kebencian kepada orang lain. Niki beliau-beliau sing estu pengen mendekat datang Allah, pengen dicintai oleh Allah. Estu memperhatikan kondisi batiniahnya. Estu mewaspadai napa nggih, penyakit-penyakit hati. Pelan sadar betul inilah yang paling dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nikilah tiang-tiang seorang sing soleh, tiang-tiang ingkang estu napa nggih. Harapan dan tingkah lakune niku selaras. Harapan dan tingkah laku niku selaras. Pengen dekat datang Allah tapi estu benar-benar mewaspadai, membersihkan atine. Nah, monggo kita nih kita contoh beliau-beliau yang atas mengaten. Nah, kita yang enten kebencian monggo dibersihaken pun ngantos di napa nggih, disimpen pun ngantos dijarakan mengendap ngoten. Dan pun seneng, pun sepindah malih pun seneng mikiraken keburukan kejahatan tiang lintu datang kita. Kalau niku akan memberikan dendam, amarah lan satunggalane. Ya niku. Manten niku yang kita misal angsal musibah sakit, ya. Sani kata yang sakit mugi-mugi sakit disepunten dosa-dosane lan diparingi kesehatan ingkang barokah. Amin. Lan ketika kita diparingi sakit nggih monggo kita sabar. Niki enten hadis, ma'asabakum min maradin aw uqubatin aw bala'in fid dunya fa bima kasabat aydikum wallahu ta'ala ahlau min ayusanni 'alaihi al-uqubata fil akhirah wa ma afallahu anhu fid dunya fallahu ta'ala akramu min ayyauda ba'da afwih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hai Ali, aku akan menafsirkannya kepadamu. Apa saja yang menimpa kamu berupa sakit atau siksaan atau musibah di dunia, maka dikarenakan ulah tanganmu sendiri, dan Allah Subhanahu wa taala Maha Penyantun dari menduakalikan siksaannya di akhirat nanti. Dan apa yang dimaafkan oleh Allah di dunia, maka Allah Subhanahu wa taala Maha Mulia dari mengulanginya sesudah memaafkannya." Hadis niki jatuhnya panjang, ini kalau berdua dan poin intinya teman mriki. Poin intinya yang pengen kula bahas teman mriki. Terus dugi hadis niki sakit kita ambil kesimpulan bahwa musibah sakit yang kita hadapi teng dunia niki akan meringankan sakit kita teng akhirat mangke. Sakit kita teng dunia niki akan meringankan sakit kita ketika sakaratul maut. Sakit kita ketika sakaratul maut akan meringankan sakit kita, musibah kita, beban kita ketika teng alam barzah.
alam kubur. Lan sakit lan musibah sing kita tampi teng alam kubur niku akan meringankan beban kita teng alam akhirat. Terus kita sabar lan berusaha ikhlas nampi niku sedanten. Dan yang dipikir-pikir, alhamdulillah ketika kita niki napa nggih. Dan teng mriki alhamdulillah kita nggadahi pangeran sing sabar, mboten dendaman. Sehingga ketika kita niki napa namine sakit, mengalami sakit teng dunya, niki Allah mboten bales malih teng akhirat. Ketika kita mengalami sakit teng dunya, mongko Allah akan meringankan, akan mengurangi sakit kita teng dunya niku akan menjadi bahan berkurangnya beban kita teng akhirat mangke. Lan yang dipikir-pikir, Allah niku ndadosaken hamba-hamba nih, ndadosaken rata-rata nggih. Allah niku ndadosaken hamba-hamba nih sakit-sakitan, sering sakit niku ketika sampun sepuh. Allah ndadosaken hamba-hamba nih rata-rata nggih, umume tiyang niku mulai sakit-sakitan niku ketika sampun sepuh, ketika sampun teng akhir usiane, akhir-akhir detik-detik kematian ya. Teng detik-detik kematian akhir usiane niku sering sakit-sakitan. Teng masa mudane mungkin nate sakit tapi jarang. Lah niki merupakan yang dipikir-pikir merupakan bentuk kasih sayangipun Allah datang para hambane. Karanten ketika sakit teng masa tua, sakit teng akhir-akhir usia niku akan mendorong seorang hamba untuk tobat. Bakalan mendorong hamba untuk semakin imut datang kematian, semakin imut datang kehidupan akhirat, sehingga mendorong untuk beramal baik, untuk bertobat, untuk mendekat dengan Allah lan satunggalane. Terus sakit niku kados membawa pesan dugi Allah, "Wahai hambaku, kamu iki wis kakean maksiat nang aku, kamu wis akeh dosane nang aku, kamu wis terlalu suwe menjauh teko aku. Saiki waktune awakmu tak bersihni teko dosa-dosa. Saiki waktune nang akhir-akhir usiamu awakmu berusaha untuk beramal baik, berusaha untuk mendekat nang aku, berusaha untuk cinta nang aku. Ben engko lak awakmu mati, awakmu menghadap nang aku, awakmu berada dalam keadaan tak berseni teko dosa-dosa, lan awakmu berada dalam keadaan cinta lan tak cintai, lan ridho lan tak ridhoni." Dan mugi-mugi mawon kita sedaya niki saged wafat kalian keadaan husnul khotimah, kalian keadaan cinta lan dicintai kalian Allah, ridho lan diridani kalian Allah. Andaikan terusé keranten niku rata-rata tiyang niku sakit di masa tua, sehingga kata tiyang sing senene neme niku ahli maksiat teng masa tua niku dados tiyang ingkang saya ahli ibadah. Andaikan sistem niku diubah, tiyang niku sakit-sakitan di masa napa namine muda, sedangkan di masa tua niku sehat segar bugar, mungkin bakalan kalah tiyang sing terlena teng akhir-akhir usia, bakalan terlena datang kehidupan dunia, semakin supi datang kehidupan akhirat, sehingga semakin kata-katakan maksiat. Dan senene ahli ibadah terus ahli maksiat. Ya, terusnya niku merupakan suatu karena ingkang besar. Dan mugi-mugi mawon kita niki terus tiyang ingkang sae, tiyang ingkang wafat kalian keadaan husnul khotimah. Amin. Dan mugi-mugi kita sedaya diparingi ati ingkang bersih. Pun wedal sampun telas, mugi-mugi sing kapermen ngaos dulu kita niki, ngaos wonten kita niki, mugi-mugi kita niki diparingi kesehatan ingkang barokah, diparingi ati kang bersih, lan mugi-mugi kita kemenaringan umur ingkang barokah, kesehatan ingkang barokah, ilmu ingkang barokah, kemenaringan rezeki ingkang barokah, kemenaringan bersih mandan lan kemenaringan husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Saya kula cekal semanten kata klinten yen akeh pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Biha dunubana wa tusbi biha qalbana wa talik biha usubana wa talin biha subana taqti biha hawaijana wa tarfa biha darajatina tahti biha qawmana wa tuhlis biha qalbana wa tulhimuna biha lumaladuni wa tukrimana biha bi sa'adul karama madiratina tufidu biha amalana wa ashabana wa talamidana wa athbana wa tarsukana wa la subya salim. Allahumma inna nas'aluka filal khairat wa darkal munkarat wa hubbal masakin, nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ilaika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.